Yang panggul tenan. Ora percaya segini Pak Noto lho. Ya tak Pak jenengan. Mau aman. Menawan ya tenan kok. Ora ketok judule kok mau awan. Judule Pak. Ora, gajine iki gendhe apa ora kuwi. Iki aku. Wah, saya nampuk. Ya sabar kayak mau kan sinden gajah-gajah. Iya, ora sinden gajah-gajah. Nah, beda karo sinden kerawitan. Ning wingi gajah-gajahan. Lah ya aku kan ya iso kudungan jogol kudu iso payung iso. Kayak motoran iso. Bojomu pira? 8. Oh, kleru anakmu pira? Bojomu pira? Si teko karo sundute kene padha
Orang Kalau pitune. jenenge kabeh iki kanca iki kan kadang iki teko kabar. Kabare wae. Anakmu piro lho, Tun? Biasane ngono ki ora enek wong teko sapine piro. Ora enek. Saya mau tingkat apa urung ora enek. Tingkatan iso banjir ya. Oh, bodoh ya, ampun. Kalau pemerintah aman, Ulang aku enggak. mulang aku wedan. Kowe. Monggo yo, Mas. Yati sepi Yati Coba lolo Oh